Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semuanya. Jumpa lagi dengan Rootnot Channel. Oke, kali ini kita akan berbagi video dari Pak Koto yang menemani panen cabai jamu dengan Bu Sawal di kebunnya. Mudah-mudahan video ini bermanfaat bagi teman-teman, khususnya yang ingin berbudidaya cabai jamu. Ikuti videonya dan simak terus Rootnot Channel. Ini kebetulan Mbah Sawal Putri sedang memanen cabai Jawa. Sugeng siang, Mbah. Siang. Nembe napa, Mbah, niki? Mendhet cabai. Oh, mendhet cabai nggih. Sing dipendet sing pripun niku? Sing merah-merah. Oh, merah-merah nggih. Nggih. Merah-merah, yang merah-merah. Pripun niki? Regine sae napa mboten? 55, Pak. Oh, mundhak nggih, 55 nggih. Nggih. Terus niki produksine tambah napa mboten? Ketoke tambah. Oh, tambah. Alhamdulillah nggih, Mbah. Alhamdulillah. Nah, ini adalah cabai yang sudah dipetik ini. Nah, ini cabai yang dipetik yang merah-merah. Berarti kering pun 55 nggih, Mbah? Nggih, 55 di tempat. Walah. Cocok nggih, Mbah? Ya. Niki ngundhuke pinten dinten pisan, Mbah? Niki ndek Rabu, niki Jumat mun mendhet melih. Oh, berarti kurang luwih ya wis seminggu. Nggih. Pendak seminggu ngunduh. Nggih, pun merah lagi. Wingi seminggu niku sak unduhan angsal pinten, Mbah? Pinten kilo? Asal 11 kering. 11 kering. Ya, baru kali. Nah, iki satu minggu padahal nek sesasi berarti ping 4. Nggih. 11 ping 4, 44. Weh, kok ya akeh ya duite ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya, Mbah. Umum. Ya. Ini proses pemetikannya. Lagi gunting ya, Mbah? Ya, biar nggak lepas. Nggak kepek. Oh, nggih. Berarti pakai gunting agar tidak patah. Ya. Jenengan seneng nggih, Mbah, niki ditandurke Mbah lanang cabai jamu nggih? Remen. Nek dibandingke kalih sanese. Sanese hasile wingi kathah niki nggih. Nggih, ketoke kathah niki. Tur saya suwe kan saya tambah nggih, Mbah. Nggih, saya tambah. Nandure mung pisan. Sekali. Gur garek ngundah-ngunduh. Seminggu pun merah. Seminggu sudah merah lagi. Jadi sangat potensi untuk dikembangkan bagi petani hutan. Karena memang sangat menjanjikan. Buahnya sangat lebat dan tiap satu minggu memanen. Enten omone napa mboten, Mbah? Mboten, Pak. Mboten enten omone nggih? Mboten, namung semut grayah. Oh. Ning mboten mateni ngoten nggih. Mboten. Uler nggih mboten enten. Uler nggih mboten enten. Entene semut grayah ireng. Namung semut tapi tidak mengganggu. Ya. Tidak mengganggu produktivitas cabai jamunya. Demikian yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Matur nuwun nggih, Mbah. Sami-sami. Demikian video dari Rutnyo Channel. Mudah-mudahan bermanfaat bagi teman-teman dan jangan lupa simak terus video dari Rutnyo Channel. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.